Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa ahli irsihi. Ila hadrati dzurriyyati Rasulillah wa ashabi Rasulillah wa azwaji Rasulillah wal ansari Rasulillah al muhajirin fi sabilillah wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Mila hadrati al-imamul mujtahidin wal qurra'ul mufassirin la hadrati a'immatina fi ahli sunnah wal jamaah wa mila hadrati muassis wa masyayikh nahdlatul ulama wa jami' muassis masyayikh ma'hadina manba'il futuh wa sairil ma'ahid wa muallimina minal ahya wal amwat wa dawil huquq alaina wa walidina wa walidikum wa nakhusu khosatan muallif hadal kitab Taisirul Khallaq fi ilmil akhlaq al-alim Hafidh Hasan al-Mas'udi al-Misri nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'lim wa ta'allum. Niat. Mari kita memperbarui niat untuk mencari ilmu, ngaji, mudzakarah, kathah manfaatipun. Untuk menghilangkan kebodohan, untuk menghilangkan dan muhasabah diri sendiri, atau niat untuk ngisi Ramadan, untuk memperbaiki kehidupan dan sangune setelah kehidupan, dan niat ta'lim wa ta'allum sebab perintah Allah dan anjuran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi tetap dilancarkan dan dapat keberkahanipun. Terus semakin saya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadika sholihin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil jannah alladzi ja'a bir rahmah wa nuruhu manba'ul ilmi wal hikmah wa bihi kashful ghammah wa ala millatihi salamah wa bis salati alaihi syafa'ah wa jalbur rizqi wa tuma'ninah wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man lahul wirasah wa ala ummatihi dawil mahabbah bi alfi la hawla wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita lanjutkan bab setelah beberapa bab akhlak. Kita kemarin terakhir muru'ah, harga diri, kewibawaan. Menjaga kewibawaan yang bagaimana sudah dijelaskan di pertemuan sebelumnya. Sakmenika samangke bab tentang al-hilmu, akhlak. Judul bab akhlakipun, akhlak menika nggih hubungan tasawuf napa akhlak niku nggih hubungan lebih ke etika dan estetika, hubungan kepada Allah dan hubungan kepada sesama. Allahumma sholli ala Muhammad. Al-hilmu utawi iki bab nerangake bab tentang al-hilmu. Al-hilmu atau tiang orang yang punya sifat al-hilmu itu halim. Halim itu atau al-hilmu itu biasanya diartikan basa Jawane aris. Aris niku tidak hanya sekedar bijak, tetapi ada kesopanan, ada toleransi, wonten murah hati, ngoten niku, bersikap murah hati yang disertai toleransi. Tentunya ada sabar. Niku hilmu. Niki nggih bab akhlak.
Niki sae. Wa utawi al-hilmu iku sifatun iku sebuah sifat. Tahmilu yang mengandung atau tahmilu yang mengandung atau nanggung apa sifat yang menanggung atau menanggungkan sahibaha ing orang yang memiliki sifat itu. Mengandung dan mendorong atau untuk apa ala tarkil intiqami ing atase ninggal sifat atau sikap mengancam. Bijaksana atau al-hilmu, ada toleransi, ada bijaksananya, ada al-hilmu itu. Seperti tadi itu adalah sifat yang bisa mengarahkan, cara bebasnya ngoten, bisa mengarahkan orang yang memiliki sifat itu pada tindakan yang anti mengancam. Ngaten niki belajar sama kayak qaumi utuyan tadi, muhasabah iman kita, kalau ini muhasabah akhlak kita, etika dan akhlak kita. Ini ngaji melihat diri sendiri. Nah, semakin ngaji ngeten iki semakin bodoh, semakin ngeroso, aduh iki kena kabeh ngoten. Nah, barang siapa yang memiliki sifat aris, sifat al-hilm, itu pasti orang ini akan didorong untuk meninggalkan saling mengancam. Miman saking wong aghdaba kang sudah marah atau benci sapa man hu ing sahib. Mengancam orang yang telah melukai orang tadi. Orang yang punya sifat al-hilmu atau halim, disebut halim fa'ilnya. Seorang halim akan menjauhi sifat mengancam, sifat dendam terhadap orang yang pernah memarahinya atau melukainya. Berat sifat ini karena bape kan semakin terakhir. Tidak hanya sabar tapi ada toleransinya, ada. Padahal secara hak ada. Misalnya tapi halim ini tidak seperti yang kalau jika kau ada ajaran jika kau ditampar pipi kanan kasihkan pipi kiri, itu tidak halim, itu bunuh diri itu. Makanya Islam tidak mengajari itu. Nah, halim itu memaafkan tamparan pipi kanan, tetapi tidak, dia punya hak membalas misalnya, tapi tidak balas ngancem. Nah ini ketika ini akhlak, tetapi bagi ulama itu kadang memilih ilmunya, memilih fikihnya dulu. Lo nek sampean di zolimi sama orang, yojo sabar, sabarnya adalah melawan. Ada yang begitu. Nah itu tentu kapan kita melawan, kapan kita sabar. Wes ngerti kehormatannya kene dilukai, ya kita harus ada balas gitu. Nah, cuman al-halim itu tidak sekedar kayak di sinetron loh ya, orang sing pemain sing kerudungan terus sing kopiahan selalu didelosor-delosorno, dan itu enggak seperti itulah. Jadi itu halim. Padahal apa? Ma'a kudratihi ing dalem sertane kemampuane sahibu padahal dia mampu membalas tapi tidak membalas. Ala dzalika ing atase intiqam, ing atase pengancam. Jadi saya ulangi, sifat khilmu atau al-halim adalah sifat yang bisa mengarahkan orang yang mempunyai sifat itu untuk meninggalkan, tidak memilih dendam kepada orang yang telah melukainya. Padahal kita tahu orang tadi yang dilukai tadi, yang halim tadi itu kuasa. Kuasa itu punya kekuatan, kekuatan itu bisa kekuatan otot, bisa kekuatan hukum, bisa kekuatan pangkat. Tapi dia lebih bukan memaafkan, bukan tidak membalas, tetapi di hatinya itu gak sampai dendam. Itu halim. Contohnya begitu. Itu definisi dasarnya. Nah, titik
Allahumma shalli ala Muhammad. Wasababuha utawi sebabe halim. Apa sih yang bisa menyebabkan sifat ini? Orang bisa punya sifat ini disebabkan satu, disebutkan Kiai Musannaf inggih menika rahmatul juhali iku welas kasih sayang, tresno, lembut terhadap beberapa orang yang bodoh. Jadi biasanya ngene wis gak apa-apa anjene wong bodoh kok. Ya ora apa-apa anjene gak ngerti. Makanya kapan kita membalas? Ketika sama-sama ngerti. Wis ngerti iki mobilku. Wis ngerti iki apa jenenge sampean iku ngerti nek aku iki sampean ngerti gak bodoh, wis ngerti ngaji, wis ngerti hukum-hukum kok sampean tetap nyerang. Nah, itu nggak boleh langsung memaaf. Halim yang begitu tetap bijak itu tidak harus ya wis gak apa-apa wis gak gitu. Nek gak ngono lah Sayyidina Umar gak ono sifat halime. Nah, makanya menerjemahkan ini Kiai Musannaf ini menjelaskan perlahan-perlahan definisinya terus penyebabnya. Penyebabnya adalah berarti orang halim itu tahu menyayangi orang-orang yang tidak tahu. Atau apa awit taraffu'i atau sebabnya bisa halim itu bisa disebabkan taraffu' menghilangkan anil musatimati saking para padu atau pisu-pisuan. Satim itu niku teng niku sin apa shin? Ana titike. Ana titike. Napa tak tekoki ana titike to ora to kono. Lah yo shin niku ana titike apa sin? Shin ana titike. Sin ada yo ono tak tekoki sin gak ono titike. Ono cetakan sing siji niki nggonku gak ono titike. Makane mestine musyatimah. Syatim itu misuh artinya. Artinya ya para padu. Ketika kita mau punya sifat aris, sifat bijak, hilm, itu pertama kali modalnya harus rahmatul juhal. Punya sifat ya anjene ya apa maneh anjene gak eruh ngono ya. Beda maneh nek seruh wong iku. Yang kedua bisa disebabkan sebab orang itu sudah biasa menghindari misuh. Marah-marah ambek wong misuh lah ngono. Ini kalau dipupuk terus iso bijak. Awil istihya'u atau bisa disebabkan sebab istihya membuat malu min jazail jawabi saking balekno utawa merespon ke jawaban. Isin, aku tak ladeni isin. Nah itu bisa menyebabkan orang itu bijak. Sampai tak lawan iku arek cilik. Nah, itu jadi dasarnya bisa itu. Masing-masing orang itu macam-macam, ono sing rahmatul juhal, ono sing tarafu anil musyatamah atau musyatimah atau isin nek menang gak kondang kalah wirang, misalnya begitu. Itu cara melatih untuk bijak. Ngedem. Awit tafaddulu utawa berbuat keutamaan alal musii kepada atau ing atase atau kepada orang yang membuat jelek, artinya orang yang menyakiti. Al-hilmu bisa kita latih selain isin atau ngeladeni. Nomor loro adalah selanjutnya adalah dengan bisa dimodali dengan berbaik hati kepada orang yang berbuat jelek. Au riayatu ni'matin utawa menjaga nikmat sabiqatin kang sudah terlewat. Alhamdulillah gak apa wis aku sisik ngene. Nah itu. Awil makru utawa ya, awil makru nih. Awil makru sabiqatin awil makru. Awil makru utawa tipu daya, makar. Tipu daya. Wa tawakku'ul furosi lan tawakku niku terjadinya atau berhasilnya
waktu fursoh niku waktu luang. Beberapa waktu luang. Penyebab orang bisa al-halim, bisa aris, bisa bijak, bisa toleran. Itu yang pertama apa tadi? Menyadari dirinya punya sifat kasih sayang kepada orang yang belum tahu, bodoh itu. Yang kedua, menghindari poro padu, pisu-pisuan. Dia menghindari itu, terus podo elek engko malah kene isin. Terus kemudian malu mau merespon. Kok tak respon ya begini, misalnya gitu. Atau memang punya sifat dasar dilatih selalu berbuat lebih utama terhadap orang yang berbuat jelek. Atau mikir-mikir mengingat nikmat yang sudah ada. Ya, gak apa-apa, alhamdulillah. Nah, artinya dia bersyukur. Terus kemudian yang kelima tipu daya dan berhasil atau terjadinya waktu luang, adanya waktu luang. Jadi ngelatini wong iki wis koyo gak duwe waktu gitu loh. Nah, itu juga bisa menyebabkan lama-lama bisa orang itu toleran, halim dan yang lainnya. Wadhalika utawi mengkono-mengkono kabeh, penyebab kabeh li'annat, sebab apa? Li'annat tarafu'i, sebab karena sesungguhnya menghilangkan sapa wong. Tarafu itu raf'un itu ngangkat, iso menghilangkan. Raf'ul hadas berarti menghilangkan hadas atau mengangkat hadas. Karena aktivitas menghilangkan raf'un wong mau andil musyatamati ya, andil musyatamati dari sifat misui. Marah dengan misuh min syarafin nafsi iku diantara contoh syarafun nafsi mulyone jiwa yang mulia. Menghindari menghilangkan pisu-pisuan itu sebenarnya mulia. Nah, ini bab akhlak loh ya. Bab akhlak itu bab ngomong etika, bukan ngomong halal haram. Misalnya sampai ditapuk terus menapuk itu secara hak boleh. Tapi secara etika sampean kalau ingin pilih etika monggo. Tapi etika Islam tidak sampai seperti kalau ditampar TV kanan serahno TV kiri kok enak. Nah, bagi ulama itu biasa yang menjaga konstitusi ilmu itu biasanya pakai fikih. Makanya semua orang pakai akhlak terus tanpa didasari fikih itu repot. Ngalah iku ono nggone, marah juga ono nggone, maka ngalah juga ada tempatnya. Nah, akhlak, makanya kita ngaji Qomi Utuwiyan, ngaji Taisrul Khalaq, ngaji fikih itu dicampur, diimbangkan, pentingnya di situ. Terlalu kencang fikih itu terlalu menjaga konstitusi. Siti-siti singgol bacok karena benar. Nah, kalau terlalu hakikat itu ya gak apa-apa api ya. Hakikate masih anakku ndulur ngono ya. Hakikate api. Begitu akhirnya. Makanya agama itu tidak sempit yang kita bayangkan sejauh ini misalnya. Sebelumnya ngaji misalnya, wah agama itu paling bab iki tidak. Makanya ketika mau ngomong akhlak, maka kita jangan lu ngenane gitu, ndak begitu. Terminologi nopo definisinya beda-beda. Saya sering nyontohkan sunnah itu kalau di fikih nopo. Kalau melakukan dapat pahala, meninggalkan tidak dosa. Tetapi kalau sunnah dalam konteks akhlak, sunnah dalam konteks hadis itu apa? Apa-apa yang dilakukan Rasulullah. Padahal Rasulullah pernah sholat zuhur. Buktinya di fikih sholat zuhur wajib. Nah itu ngaji itu kalau tidak didasari. Kenapa di YouTube, di internet, di netizen itu sering berdebat kusir tanpa itu? Karena gak selundrung, dari prinsip dasarnya itu tidak selundrung. Sampai debat tadi itu catur itu halal apa haram. Di komituyan apa? Gitar itu halal haram. Konteks apa dulu? Kalau konteks akhlak mending dihindari. Jangankan
gitar napa Bapak? Seruling. Nah, seruling aja dilarang, berarti HP sing enggak ana musplone itu juga dilarang. Membuang-buang waktu intinya, itu dilarang. Lah fikih tidak membahas itu. Haramnya bukan haram dalam konteks fikih. Ada makruh. Makruh niku kalau di fikih napa? Kalau dilakukan tidak dapat apa-apa, diketingi gitu ya. Terus nomor kalau ditinggalkan dapat pahala. Padahal seringkali ada teks wa makruhun. Makruh itu dalam arti bukan makruh tapi diketingi. Makruh itu kata aslinya artinya apa? Tidak disenangi. Makruh, aku gak seneng. Ya begitu. Nah, makanya ngaji itu harus pada tempatnya, marah juga ada tempatnya, sabar juga ada tempatnya, ngalah juga ada tempatnya. Nah, ngaji ini nanti yang mola masing-masing. Saya lanjutkan. Misalnya Muhammad. Nah, dalam akhlak menghindari pembalasan pisu-pisuan itu termasuk lantarane wong itu dadi mulia. Wa ulwil himmati dan luhure himmah. Himmah itu cita-cita bisa atau niat luhur. Wal istihya'i lan isin. Yo ate misu yo isin. Nah gitu. Padahal misuh sah misalnya secara hukum mau disalahi. Min siyanati sangking arae njogo. Min siyanati nafsi sangking arae njogo harga diri. Njogo pribadi. Wa kamil muruati lan sempurnone harga diri. Muruah, marwah. Terus kemudian wa ri'ayatun ni'mati. Saya ini baliknya ini titik berarti. Wa ri'ayatu ni'mati lan utawi menjaga, yang dimaksud menjaga nikmat tadi. Yang tadi kan sudah dijelaskan. Nah, ini penjelasannya. Adapun yang dimaksud menjaga nikmat tadi itu adalah as-sabiqati, yang terdahulu sudah lewat. Itu terus apa itu? Di situ. Wa ulwil himmati listihyai wa kamal murati wa ri'ayatun ni'mati as-sabiqah minal wafa. Minal wafai itu saking nekani janji. Jadi menjaga nikmat itu maksudnya eling biyen-biyene. Wis balas. Adapun wal makru utawi yang disebut al makar, makar, tipu daya. Wa tawakkul furosi dan menggunakan waktu luang. Minat dahai iku setengah saking bukti cerdasnya akal. Apa aku ngeladeni iki? Berarti itu orang yang memilih cara khilm itu cerdas. Lah aku udah tak urusi, tak respon terus ini lah. Tak mergawe misalnya gitu. Lah itu halim itu tanda bukti apa? Bukti punya akal, cerdik gitu loh. Kenapa li'annaman sesungguhnya orang doharo yang karena seseorang doharo yang jelas godobu opo yang terlihat godobu opo marai wong mau kola ikut tandanya mongko sitik kaiduhu opo kecerdikannya. Orang pas marah itu pada prinsipnya hilang kecerdikan atau kecerdasan, lepas kontrol. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampun dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fitana yang dalam pengalem-ngalem, dalam pujian ala ahlil hilmi, atas orang yang halim. Kanjeng Nabi pernah dawuh, pernah bersabda bahwa bersabda tentang pujian atas orang yang mau bijaksana, toleran. Jawe ngeten, memuji orang yang halim. Innallaha sesungguhnya Allah, yuhibbu iku demen, sayang sapa Allah. Apa itu? Al-hayya
ing wong kang isinan. Allah itu seneng orang yang malu. Al-halimatur kang bijaksana. Malu yang bijaksana. Allah seneng. Wa yubghidu atau wa yabghadu lan Allah keting bendu sapa Allah al-fahisha ing wong kang melewati batas jelek itu. Fahisyah itu jelek. Kejelekannya melewati batas. Al-badhi'atur yang jelek kelakuannya. Lanjut dulu. Itu halim. Al-hilmu. Nah, karena kitabnya tipis nggih. Kapan-kapan mungkin kita bisa eksplorasi lewat tingkah laku, tingkat kitab yang lain. Musallallahu Muhammad. Sekarang as-sakha'u utawi bab ayhada as-sakha'u itu bab menjelaskan tentang lomo, tentang dermawan. Dermawan adalah iku utawi dermawan badul mali iku memberikan harta, memberikan uang, memberikan jabatan, memberikan apapun harta, donya min ghairi mas'alatin tanpa ada masalah. Walastihakin lan tanpa tanpa ada sebab hak. Artinya tanpa pamrih. Lomo adalah memberikan harta kepada yang lain tanpa ada alasan masalah ataupun hak. Alasan masalah contohnya apa? Waduh, wong iku ketiban niku ditulung. Itu sebenarnya belum lomo. Itu kewajiban kita. Ono gempa jeret, itu kewajiban kita. Atau ngekei iku Mas Wawan, aku diutang Mas Wawan, terus aku ngekei harta ke Mas Wawan. Itu bukan lomo, itu bayar utang. Nyaur itu. Atau aku memberi Fuad, tapi infak itu gak lomo. Zakatku misalnya, itu nggak lomo. Ini yang sering. Aku pengen nyumbang jamaah burdah, jamaah anadas kombet, apa jenenge, kopiah misalnya. Perkara ngomong gak ndek apa saken misalnya, atau seminongko aku iki zakatku. Itu bukan lomo. Lomo itu tanpa ada alasan, tanpa ada aktivitas atau alasan atau transaksi hak. Itu lomo. Lan utawi lomo fadilatun iku utama mustahsanatun kang dianggap api wa khoslatun lan budi pekerti atau tingkah mahmudatun kang terpuji. 5 krono sesuatu hal fi kang itu terdalam minertibatil qulubi saking bayane saking pira-pira irtibat itu hubungan atau ikatan atau serikat atau ta'alluq atau tali temalinya ati wajtima'iha lan kumpule ati karena memang ada terpaut hati. Memang loman tenanan, dermawan. Fa'adum mongko iso agung gede al intifa apa manfaate. Makanya paling hebat menurut beberapa guru saya itu gini. Menolong, memberi tanpa ada alasan, tanpa melihat siapa. Itu lomo. Aman lapo ngekei kopi koncoku. Itu lomo tapi masih belum batas yang dimaksud. Waya umulan iso mbleber iso merembet iso umum sumrambah al irtifaqu ya apa rafiq sifat welas. Jadi karena kita loman itu iso jadi banyak manfaatnya, kemudian iso menyebar sifat belas kasihnya. Fakot kana mongko sungguh ada apa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dulu itu yu'ti iku maringi sapa Rasulullah
atau aman ing peparinge atau an ing parange wong la yaksha kang ora wedi sapa wong al faqra ing fakir. Gusti Rasulullah itu dulu itu suka memberi orang yang tidak takut fakir. Wa fil hadis lan dalam hadis qala dawuh Jibril sapa malaikat Jibril qala dawuh Jibril qala dawuh Allahu sapa Allah berfirman nggih menika hadza dinur tadaituhu li nafsi ila akhirih hadza utawi iki iku agama dinun iku agama irtadaitu kang ridho ingsun Allah hu ing agama li nafsi marang awak ingsun dhewe la yuslihu ora patut hu ing agama illa sakhau apa kecuali apa sifat loman agama iki aku ngridhoi nang awakku dhewe sebab apa ya iki rasa kasih sayang maka gak patut agama iki dijalankan tanpa sifat dermawan wa husnul khuluqi lan apike budi pekerti fa akrimu mongko maka dari itulah dawuh Allah diriwayatkan Jibril fa akrimu mongko muliakanlah sekalian semua hu ing agama dengan apa berarti bihima kelawan sakho lan husnul khuluq lomo ambek budi pekerti api mas tatok tum selagine sak mampune kalian semua agama mestinya dijalankan dengan dermawan lomo dan api akhlake atawadu misalnya Muhammad atawadu tawi bab nerangake tawadhu niki nggih tawadhu nggih sae wa iku utawi tawadhu khafdul janahi iku ngisorno ngempet napa khafdun itu niki lho apa ya ngendekno ngisorno janahi iku sayap maksudnya ya merendahkan hati ndekno hatimu wa apa itu atau huwa khafdul janahi wa ilanatul janibi lan layinah itu ngelemesno janibi iku lambung nah iki bahasa majas rendahkan apa turunkan sayapmu dan apa tawadhu adalah menurunkan sayap dan menghaluskan lambung maksudnya tawadhu adalah ngendekno ati ngendekno ego dibersamai dengan sifat yang lembut ngendek tapi ngene loh sampai ngepeli itu enggak tawadhu itu min ghairi hissatin saking tanpa rendah diri. Nah, jadi ada bedanya dalam bahasa Indonesia itu ada namanya rendah diri sama rendah hati lah. Tawadhu itu rendah diri, rendah hati. Tanpa ada rendah diri. Wono ustad, guru mulia, terus saking tawadhuke misale sampai ndelosor gak pantas wong guru, tempat ilmu sok ndelosor begitu. Itu benda tawadhu. Itu rendah diri. Wala mudillatin lan tanpa hina. Karena apa? Tawadhu itu otomatis tinggi, nggak mungkin hina. Rasulullah itu tawadhu, tapi tetap dijaga oleh Allah lewat apa? Penjelasannya. Katfahu qad alata idza qauman jalasu. Rasulullah itu kalau duduk pundake iku selalu lebih tinggi daripada teman duduknya. Itu artinya dijaga. Apakah Rasulullah tidak tawadhu? Sombong? Tidak. Tingginya Rasulullah itu tidak ketawaduan Rasulullah itu tidak disertai dengan kerendahan diri. Wal maksudu tawi maksude minusan king tawadhu ta'u kulli dzi haqqin iku memberikan setiap segala hak-hakahu ing sing duweni hak kul fala yarfa'u mongko ora ngunggulake ngangkat dhuwurna sapa wong mau wadhi'an ing wong kang hina sing ngisor maksudnya gitu. Jadi tawadhu itu bahasa lainnya selain definisi tadi adalah
memberikan semua hak yang kepada yang mempunyai hak tanpa menghinakan yang diberi. Semangat nah. Bungkus. Itu gak tawadhu. Tawadhu itu termasuk memberi sesuatu. Tadi kan pertama, tawadhu adalah menerima sesuatu, bahasa kula, menerima sesuatu dengan andap asor, dengan kerendahan di hati tanpa disertai kerendahan diri. Kalau menerima berarti tawadhu adalah memberi sesuatu hak kepada orang yang berhak tanpa menghinakan yang diberi. Nyolor kok. Niatnya api. Nah, ternyata tawadhu itu tidak hanya sebagai objek tetapi juga sebagai subjek, sebagai pelaku. Diberi juga bisa tawadhu, memberi juga bisa tawadhu. Artinya kalau semua tawadhu, yang beri sama yang memberi tidak ada kehinaan diri. Nah, dari sinilah saya nyambung kemarin penjelasan tentang hutang. Hutang itu hikmahnya di sana. Orang yang berhutang itu tetap gentle, Pak. Berbeda sama infak. Mas Andi tak infak. Yang diinfaki itu meskipun ikhlas, ya mesti ikhlas untuk infak sedekah. Itu berbeda. Hutang itu contoh tawadhu. Andara jatihi saking derajate wong sing tawadhu. Wala yunzilulan ora anzala yunzil orang menurunkan apa sapa wong mau syarifan ing kemuliaane wong sing an makomi saking derajate. Jadi yang jebakan orang yang diberi, yang kita beri itu bahkan tetap terjaga kehormatannya. Wawa utawi wong tawadhu min asbabir rif'ati iku diantara penyebab luhure awak. Sifat tawadhu itu iso ngluhurno awak. Wadawa iya syarafilan iso mengundang, menyebabkan, menarik kemuliaan. Tawadhu. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man tawadhu'a lillah rafa'ahu. Dawuh Rasulullah nggih menika, man utawi sapa yang tawadhu'a, barang siapa yang tawadhu sapa wong mau lillahi karena Allah, rafa'a, maka jawabannya Allah akan mengangkat hu ing wong mau. Masalah Muhammad. Sekarang izzatun nafsi utawi bab tentang izzatun nafsi, kebesaran jiwa. Ini juga baik. Ya utawi izzatun nafsi sifatun itu sebuah sifat biya kang kelawan sifat itu ya ja'alu dadi sebab al insanu sapa menungso nafsau ing awak dhewene fi manazilir rifati saking ing dalem pira-pira panggonan atau manzil itu panggonan manazilir rifah, tempat yang luhur, yang tinggi. Izzatun nafsi adalah akhlak yang sifat yang bisa membuat dengan sifat itu manusia bisa geser meningkat pada tempat yang lebih tinggi. Wala ihtiramilan kemuliaan. Wa sababu utawi sebabe sifat izzatun nafsi. Ma'rifatul insani iku mengetahui manusia, ngerti kemenungsane. Qadra nafsihi ing ukurane awake dhewe. Jadi kenapa dia izzatun nafsi, kemuliaan jiwa, kehebatan, kebesaran jiwa itu muncul? Itu pertama bisa disebabkan apa? Di antara bisa disebabkan mengerti jati diri ning manusia itu. Lho awak iki ngene lho asine. Nah, ngono niku. Mosok tak. Nah, itu besar jiwa. Wa samaratu utawi buahe sifat izzatun nafs. Atajammulu iku iso gawe pepaes. Artinya bisa menjadi wong sing izzatun nafsi iku iso ngregani awake, maksudnya ngono. Buahnya adalah bagus, indah. Wasabru lan sabar ala makarihi dahri ing atase tipu daya pira-pira pitu dayae ad-dahr itu mongso utawa menungso atau makhluk lain lah. Ketika punya jiwa yang besar itu orang itu bisa
Sabar menghadapi tipu daya atau godaan lainnya. Wa tarki izharil ihtiyaji lan meninggalkan memunculkan kebutuhan. Buahnya wong wis jiwane besar. Apa butuh iku angel. Butuh maksudnya enggak sekedar apa ya ngemis apa meneh gak iso. Itu jiwa besar. Wa ta'dhimun nasi lan memberi memuliakan buaya adalah wa ta'dhimun nasi adalah buaya dimulyakno menungso lahu maring wong mau. Wa ihsanullahi dan diapii Allah ilahi kepada wong mau. Iku buaya nek gelem berjiwa besar. Qala Allah Ta'ala dawuh sapa Allah Subhanahu wa taala bismillahirrahmanirrahim walillahil izzatu walirrasuli walil mu'minin. Artinipun guys, kinten-ten sami ngoten niku. Kemuliaan itu milik Allah, milik Rasulullah dan orang-orang mukmin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh kanjeng Nabi rahimallahu imra'an arafa qadra nafsihi rahima melasi atau kasih sayang Allah sapa Allah. Allah berbelas kasih mengasihi imra'an ing wong siji-siji. Artinya seseorang. Allah itu mengasihi seseorang yang apa? Arafa yang memahami, mengerti sapa wong mau qadra nafsi ing ukurane derajate awake dhewe. Allah mengasihi orang yang mengerti dirinya sendiri. Yo aku iki bapak kok disepelekno. Nah gitu. Berarti kita tahu diri kita bapak. Bapak iki elek-elek ini keturunane mbah iki lho, misale ngoten. Tapi itu enggak diomongkan tapi mosok aku ngene rek awak elek-elek ngaji lho mosok ngene gitu itu izzatun nafs gak sombong lah makanya ngatur hati itu angel makanya banyak ngaji banyak kitab-kitab muncul itu karena itu iki sombong apa izzatun nafs ya lah kayak gitu-gitu tuh bangsa hati bangsa psikologi bangsa kejiwaan niki enggak ketok wong sing ketok wae kadang angel oke Allahumma shalli ala Muhammad. Nek ambek ilmu insyaallah ka angel. Al-haiktu. Nah, saiki balik mana Sam? Dek wau teng tomi utuyan bahas al-haiktu, unek-unek elek, unek-unek elek iki. Saiki dibaleni mana? Jadi dipercepat jare Mas Indra. Oke, enggak apa-apa dipercepat ya Allahumma Muhammad. Bab tentang al-haiktu niki rada mboten sae nih, mboten sae. Haiktu apa itu? Huwa utawi al-haiktu idmaru su'i iku nyimpen keelekan wal hirsulan semangat alal idza ing atas ing nglarani wong liya. Hati-hati kon ya, tak simpen nang kene loroku. Men hati-hati tak balas ya kayak gitu. Itu kalau hati itu dibiasakan gitu. Makanya ribet. Ketika marah pakai ilmu koyo Sayyidina Umar itu ya angel. Ketika sabar koyo Abu Bakar tetapi ati ini tetap kejaga itu juga angel. Nah, makanya bangsa ati iki angel. Wajah kereng kaya Fuad. Terus atine bebas dari al-hikdu, iku sing angel. Lembut. Nah, sebabnya apa? Wasabubu utawi sebabe al-hikdu unek-unek al-ghadhabu iku marah wis kaya mau kaya di komituyan. Wayat ba'u lan mengikuti hu ing al-hikdu mburine wong mau sing unek-unek mau samanu khisolin apa 8 pira-pira perkara. Orang yang seneng unek-unek elek artinya dendam apa ya bahasane angel iki karena basa ati hal hikdu bedone ambek hasad mau ambek hasud berbeda sama hasud. Lah al-hikdu iku diikuti dengan 5 kondisi. Muharramatun yang haramkan waya yang yaitu apa? Hasadul mahqudi iku ndrengki hasud terhadap orang yang diunek-uneki ali ngatasé sapa alaihi al-mahqud sapa alaihi ngono maksudnya. Berarti jadi terminologi baru nih. Maksudnya hasud terhadap al-mahqudi alaih. Nah, ngoten niku nek teng jadi rujukan. Pertama, 1. Nomor 2 wasyamatatu dan sini loro ya. Sing gede ya. Sing telu.
Wasyamatatu iki cilik. Wasyamatatu dan nek wis drengki ngene iku, akhirnya ngimbang yang kedua misuh. Bi musibatihi kelawan musibahi hiktu. Terus kemudian wahajruhu lan nyingkiri sapa wong sing mau wa ayu addadahu lan meskipun yu addadahu ketok yu addadu yu addada itu mawaddah itu loh. Meskipun orang tadi ketok api sapa wong mau hu ing man. Meskipun nang ngarepe iku nggih, tapi jenenge wis kena hikdu mau akhirnya terus wal i'radu lan mengos anhu saking wong mau istisgharon krana istisghar itu ngremehno sogir itu cilik dadi istisghar itu meremehkan mengecilkan orang lain lahu kepada orang lain. Nomor piro iki? Wa takallumu dan omongan. Fi ing dalem wong mau berbicara dengan orang yang bersangkutan bil fuksi dengan cara elek. Kautia bi kaya oleh ngrasani utawa ghibahe wong mau. Hikdu iku wis gak tedeng aling-aling nang ngarepe di nah, ngomong elek iku gak mung ngarepe wong iku tapi nek gak mung mburi wong iku wong ngarepe ya elek. Wa ifsya isirrihi dan nyamarno to nyebarno rahasiane wong iku. Nah iki kula ngeten iki wah tetampar iki aku winginan ngene, biyen ngene saiki ya iku. Ini memang nyeramai awak dhewe. Wa muhakatihi nggih. Apa iku kaf ya? Lan wa muhakatuhu lan menceritakan, membicarakan wong mau istihzaan karena istihza itu guyu, guyu tapi ngremehne. Bi kelawan wong mau. Orang yang sing wis mangkel unek-unek apa ya bahasane unek-unek basa Jawane unek-unek. Iku iso nyebabno mau hasud, terus misuh, terus kemudian apa? Nyingkrih meskipun wong sing bersangkutan wis rada sumeh misalnya. Terus kemudian melengos, gak gelem sapa-sapuan. Melengose disertai dengan ngremehne. Terus kemudian iso ngomonge nang ngarepe utawa nang burune padha eleke. Terus kemudian menyebarkan kesalahan apa kejelekan. Terus membicarakan berbicara dengan nggawe guyu. Apa ya? Ngece. Wa idaahu lan nomor 7 pira? Wa idaahu lan oleh nglarani, melukai bima wong mau bima kelawan apa wae sebab apa-apa barang atau tindakan yuk la ya apa yuk? Apa nang kono? Yuk limu kang alam pakai hamzah itu loro berarti menyakitkan apa ma badanahu ing badane wong mau wong liya mau wis pokoke efeknya ana 8 ini menurut Kiai Musonef wa man ahulan oleh nyegah wong mau hakahu ing hae wong mau karena wis unek-unek welek akhire meskipun asli niki jatahe wong iku tapi gak dinakne pokoke mangkel wis ka'allah yaqdiya kaya dene ora kaya yen to ora nyauri sapa wong sing duwe unek-unek hikdun atau hasud hu ing wong liya mau diinahu ing utange sampai utange gak disaur karena wis males goh ngono wis ngene iku lah wa mimmalan saking apa-apa setengah saking ya dulu hal ya dulu menunjukkan nerangno apa ma'ala dhammil hikdi ngatasé eleke nyelo hikdu atau unek-unek qaulun nabi utawi dawuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara yang mencela
aktivitas atau sikap al-hikdu adalah dawuhnya Rasulullah niki. Nggih menika al-mukminu laisa bihukutin. Sami kalih teng qami utuyan. Al-mukminu ta mukmin laisa iku ora ana sapa mukmin bihukutin niku disertai dengan unek-unek elek. Orang mukmin itu tidak patut kalau punya unek-unek elek. Tibake tadi di-skip di qami utuyan dipercepat, di sini diulangi lagi, Mas. Ono al-hikdu terus dilanjutno bab selanjutnya adalah al-hasadu. Balik mana, Cak? Mengki bengi iki namper ya Pak dhewe. Al-hasadu utawi hasud. Huwa iku utawi hasud tamanni zawalin ni'mati, iku berharap hilangnya nikmat anil ghairi dari orang lain. Wis tak percepat karena di ngaji komituyan sudah dijelaskan. Wa amma tamanni mislima, dan wa amma adapun utawi berharap sepadane apa wae lil ghairi yang nikmat gitu manya lil ghairi keduwe wong liya fayusamma mongko diarani apa tamanni mislima lil ghair ghibdatan diarani ing aran ghibtah iri hati. Nah, ada hasud ada ghibtah. Nah, ono anyar maneh. Wong iki dokter hati kan, kitab ini kan dokter hati. Akhlak. Jadi podo-podo mangkele nang ati ku iso dijenis napa? Al-hikdu, ana al-hasadu, ana ghibtah. Wis suwe-suwe iki nek gak dokter obat, dokter apa? Dokter hati ya enggak tahu. Wong awam kabeh seperti kita, wis iki lara apa? Jare wong awam koyo kene jawab wis gendeng, ngono kan? Judulnya gendeng kan, padahal ono sing jenis schizofrenia, ono sing jenenge opo kayak macam-macam. Sakit lupa saja itu loh jenenge akeh nang si ilmu kejiwaan. Nah, sama kayak di agama gitu. Loro ati, wong awam ngomong, "Wes intine loro ati" gitu ya. Itu di bab begini, di bab akhlak, di bab hati itu apa? Ono hikdu, ono hasud, ono ghibtah. Ghibtah iki artinya iri hati. Iri hati adalah berharap hilangnya nikmat bagi orang lain. Itu sama kayak hasud tadi. Walaisa telan ra ono apa hasud ana ghibtah. Ana iku apa bimagmu matin iku apa? Dicela mazmumah. Bal bahkan hiya utawi ghibtah matlubatun iku dicari. Jadi ghibtah iki iri hati tapi bab napa niki? Jadi nek mau kan hilangnya nikmat dari orang lain itu hasud. Tapi kalau berharap seperti orang lain itu bukan hasud. Ghibtah namanya. Dan itu tidak jelek. Nah, lagi kita malam ini menginstal istilah itu biar tahu atiku iki loro apa anjene waras gitu. Contoh misalnya aku iki hasud apa ghibtah? Nek hasud wae napa? Mas Wawan duwe rezeki tuku mobil. Terus aku gak seneng dicek ngene, gak seneng kuwi nek hasud. Mas Wawan iki mobilnya misalnya mogok ilang aku seneng. Gak hilang-hilang aja mobilku. Nah itu lah, itu namanya hasud. Tetapi kalau aku iri rek mbek Mas Wawan aku pengen duwe mobil, iku bukan hasud, itu ghibtah, iku apik. Mas Hendra iku isu-isu ngopi ngene kok piye carane ya? Aku tak melu ngono, pengen aku ngene. Iku ghibtah, bukan hasud. Nah, jadi di Indonesia diterjemahkan iri, padahal ono sing iri sing ghibtah, ono sing iri sing hasud. Nah, malam ini kita punya. Nanti kok bisa kosol-kosolokan. Apa ghibtah, Pak? Ghibtah bukan hasud iki. Oke. Li'annaha karena sesungguhnya ghibtah. Sababun iku iso dadi sebab liktisabil khisoli marang memperoleh keadaan alhamidati yang mulia. Fuad iku ben sore kok iso ngaji Al-Qur'an sak juz ya. Aku pengen iri aku. Nah, iri sing model ngene ku iri ghibtah. Iri yang tanpa dibarengi dengan hilangnya nikmat orang lain.
Aku yo pengen rek duwe Mobil. mobil ngene iki. Aku yo pengen duwe rek. Ah gitu-gitu tapi tidak dibarengi dengan benci dan berharap hilangnya itu. Walidalan krana arae iki lah keterangan. Qala dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daipun nggih menika al mukminu utawi wong mukmin. Ya biltu iku iri ati sing apik. Ghibtah. Sapa wong mukmin wal munafiku utawi wong munafik yahsudu iku hasud sapa munafik. Dadi hadis Rasulullah adalah al mukminu yaghbitu wal munafiku yahsudu. Delengi-elengi hadise. Iki iso diapalno iki. Al mukminu yaghbitu wal munafiku yahsudu. Wong mukmin niku irine ghibtah. Wong munafik irine hasud. Nah, iso bedakno men sesuk jarene wingi ana sing ngomong ngene wah iki modal iki. Sesuk duwe jawaban iki jarene ngono. Ana sing ngono wingi. Assalamualaikum Muhammad. Lah, wa afalul hasadi utawi pira-pira sebabe hasud. Salah satu niku ana telu. Al awalu yang pertama, budul maksudi iku gedeng karo wong sing dihasuti, li fadilatin krana keutamaane wong sing dihasuti. Ya keutamaan iku iso entuk wong sing dihasuti iku mungkin duwe rezeki, duwe nikmat dan yang lainnya. Dhaharat kang jelas apa fadilah minu saking wong mau au nikmatin utawa ana kenikmatan saka kang maringi sapa ing nikmat Allah sapa Allah ilahi maring wong mau. Jadi hasud itu sebabnya. Anjene wis gething. Asline apa padha sugih tapi wis pancen iki wis gething anjene. Yang kedua penyebabnya bisa hasud itu bisa disebabkan oleh apa itu? Roh itu. Tafawuqu ya. Wawu. Nunggene kecoret. Tafawuq itu fauqa itu ngungkuli. Saling apa? Ngungkuli apa? Saling meninggi. Apa? Nduri al-mahsudi. Pengen duwe sifat nduri wong sing pengen diiri elek mau, hasud mau. Fil fadli dalam keutamaan, dalam kemewahan, dalam kelebihan, bihaitsu ya'juzu sekarine ngapesi apes apa lemah al hasidu apa sing hasud, wong sing hasud anil wusuli saking tercapai ilahi kepada keutamaan. Jadi penyebab kedua adalah selain benci tadi adalah pengen ngungguli, pengen duri wong sing dihasuti dalam keutamaan sebab orang yang hasud tadi itu memang angel apa niru itu. Nek ghibtah tadi kan gak ono benci. Aku iri ambek awakmu pengen aku duwe mobil, aku pengen duwe iso ngaji kendeng, iso. Lah iku iri ghibtah apik iku. Berarti mukmin iku, bukan munafik. Terus kemudian asal isu yang ketiga, penyebabnya hasud itu bisa adalah disebabkan sukhul hasidi iku pelite wong sing hasud. Biasanya wong hasud iku dibarengi karo sifat pelit. Bil fadhaili kelawan keutamaan. Aja sampai iki koncoku biyen sak meja iku. Tak bingkem ngene ati niru. Niru ku elek. Nyontek ku elek tapi wong sing gak gelem diconteki iku bisa baik, bisa elek tenan, elek hasud itu. Pelit ngene iku. Aja sampai dhek nyelip nduri nilaiku. Fayah sudu mongko kasut kemudian drengki sapa kuluman sapa setiap orang nala kang meroleh sapa hu ingman nala kang meroleh hu ingman khairun apa kebaikan waladilan utawi hal yudhibu yang bisa menghilangkan apa alladzi hal hasada yang hasad. Dan sekarang apa yang bisa menghilangkan mengobati hasud minal qulubi dari hati adalah yang pertama at-tamassuk iku gandolan menyibukkan bidini kelawan urusan bab agama. Cara mengobati loro ati sing jenenge hasud itu adalah tamasuk bidin, menyibukkan diri di urusan agama. Di antaranya ngaji kayak gini nih, kita sadar kula iku ya ana hasude ya ana ini enggak bisa menghindari begitu. Tapi dengan cara apa? Dilatih dengan cara ngaji ngeten iki, dengan cara
sholawatan dan yang lainnya. Wa mulahadotuma dan melatih atau ngelanggengno melihat, memperhatikan sesuatu fil hasadi ing dalem drengki minat dorori saking kemelaratan. Aku nek hasud terus ini ki nek iri elek ini ki lah aku suwe awakku remuk misalnya ngono. Itu dilatih begitu. Wa ridho lan ridho bil qada'i kelawan qada wal qadari lan qadar. Wis nrimo ing pandhu mau sanjene duwe ku ngene. Iku lama-kelamaan hasud ilang. Wa mimmalan iku setengah saking keterangan waroda kang sampai apa mafidamil hasadi ing dalem menjelaskan eleke hasud, mencela hasud. Qaulun Nabi utawi dawe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al hasadu yaqulul hasanati kama taqulun narul hataba kados teng komi utu tuyan hasud iku iso mangan iso ngentekno kebaikan kita sebagaimana api bisa menghabisi kayu yang kering. Wes entek. Nah, makanya hasud iku kene wis ngamale diwanti-wanti api ngono wis. Ternyata kena hasud. Naudzubillah min syarri dzalik. Sekarang kemudian al-ghibatu utawi ghibah. Iki ngrasani. Ya iku utawi ghibah zikru akhika iku nyebut dulure sampean dhewe. Bima dengan tema apa saja. Yakrohu kang gedeng sapa akhuka hu ing menyebut bahas dulure sampean muslim mukmin yang dibahas adalah sesuatu yang digedingi deh, yang maksudnya mangkel nek krungu. Walau fi wajhi senajan iku ing dalem senajan sesuatu itu fi wajhi ing dalem wajhi itu wajah artinya di depannya. Ngerasani nang ngarepe. Kakolika kaya dene ucapan sampean fulanun a'rajun wa fasikun. Contohnya sampean ngucap ngene. Fulanun orang fulan itu nama anonim titik-titik. Si dia itu a'rajun iku pincang. Au fasikun fasik. Au fakirun fakir. Au qasirun utawa pendek akal. Qasirut thiyabi utawa cekak kelambine. Artine gak duwe kelambi ngono lho. Cingkrang. Turidu, gak cingkrang iki. Turidu kang ngarepake sapa sira bidzalika kelawan pembahasan tadi, pincang, fasik, fakir, terus kelambine apa piye lah gitu ya. Pokoknya itu contoh-contoh saja. Dengan kata itu sampean menginginkan memaksudkan bidzalika tanqisahu ing kekurangane wong iku. Tapi misalnya aku bahas nang ngarepe Mas Adi, repot Mas Adi ku keceng ngene. Tapi bukan dalam rangka ngurangi atau merendahkan Mas Adi, itu enggak ghibah. Kayak Mas Indra biasanya iki aku rada gak ndukung sampean jam. Kayak Mas Indra misalnya repot remek iki apa Valentinus misalnya ngono ya. Atau Martinus sapa. Itu saya tangkap tidak meremehkan. Ya. Itu gak ghibah. Nek sing ghibah iku mbok pincang, mbok apa disebut tapi untuk menjelekkan. Terus asbabuha utawi sebabe ghibah. Tamaniatun iku ana 8. Al-hasad iku hasud, hubungan karo hasud. Wa syifaul ghaidzi lan seneng muring-muring. Seneng nyikat wong, nyasar. Wa iradatu tarafui dan pengin diluhurne, diunggulne, dijunjung. Wal mubadaratu lan seneng age-age apa? Kesusu. Ila ta'tilil mu'dzi sang marang taktil itu utlah iku libur. Berarti kosonge nglarakake. Jadi memang seweneng nek gak nyelatu wong gak marem. Kok kosong ini gak enak ya Bu ya. Maksudnya gitu. Taktil tuh utlah itu maksudnya kosong. Aku libur gak enak ya. Itu bisa menyebabkan ghibah. Jadi memang bukan karena benci Fuad, tapi anjene Rame.
Jadi karena kita misalnya aku ora benci wong iki, tapi anjene biasa nyelatu, biasa gibah. Terus golek wae ngono. Nah, itu akhirnya jadi gibah. Padahal wong iku enggak bersangkutan. Fuad enggak ada masalah aslinya. Oke. Anil wusuli saking tercapai ila muradihi saking kepada yang dikarepno. Aku pengen ngene ya. Oh, kita gibah iki. Ben iki kena aku, ben iki kena ngene. Lah itu juga bisa menyebabkan gibah. Aslinya gak ada masalah sini. Ono wae gawe gunem iki. Wal qasdu lan iso nejo bermaksud ila tabriati nafsi ya. Ila tabriatin nafsi marang tabriah itu ngumbar nafsu. Membebaskan nafsu. Wa mujamalatur rufaqoi lan iso sing iso nyebabno ghibah mana adalah mujamalatun nafsi gawe apik berbaik-baik nang konco wal hazalu dadi ngene perbaikan konco itu contohnya misalnya ngene aku karo Mas Adi karo Mas Hendra gak ono urusan ya gak ono loro ya gak ono pengen saing-saingan apa berhubung sing tak adepi Mas Adi iki mangkel karo Mas Hendra aku pengen ngapiki Mas Adi akhirnya gibahi Mas Hendra iki nyontokno awak dhewe kabeh. Oke, waru faqoi. Wal hazalu lan guyon. Niate gak ada masalah sama Mas Indra. Puro Mas Indra iku wajahe kudu guyon ya, gawe guyon ya sono. Lah, itu akhirnya ghibah. Wal istiza'u lan guyu ngremeh ngece. Walai salam niku ora ana iku tetep minal ghibati saking setengah saking ghibah laumul muksiri apa laim itu paido. Mencela atau maido wong sing muksiri sembrono. Wong sing muksir itu membuat remeh. Ala taksiri ngatasi sembronone wong mau. Jadi gini. Terakhir ini dijelaskan tidak disebut ghibah membicarakan utawa nyerang wong sing gawe elek. Itu gak ghibah. Muksir itu wong sing membuat kesalahan nyerang awak dhewe iku gak elek. Misalnya ngene. Wong kono gegeran wong kene. Terus kira ya apa iki? Kalau ngerasani biasa itu. Itu tidak disebut ghibah. Karena memang lagi perang, lagi siasat. Nah, tapi ya tipis ini, makanya kita harus hati-hati. Wa irsyadu utawi nuduhake wong. Oleh nuduhno wong ilama kepada sesuatu, fihi kang itu dalam sesuatu tadi maslahatuhu utawi keapiane, kemaslahatane. Nah, di antara yang tidak ghibah adalah satu bahas sesuatu kejelekan dan kekurangan orang lain tetapi tidak disebut ghibah yang dosa adalah tadi apa maido wong sing maido atau mencela orang yang membuat kesalahan muksir itu tindakannya ini memang rusak dan menyerang kita atau patut dibahas. Satu. Nomor dua, tidak disebut ghibah proses menunjukkan nglurusno wong kepada maslahat. Ya apa iki? Diterus-terusno Hendra iki ngentut sak nggon-nggon ya apa iki? Misale ngono. Misale gitu. Lah itu baik ada Mas Hendra pun tidak Mas Hendra. Semua pembahasan itu untuk kemaslahatan dan kebaikan Mas Hendra itu tidak ghibah. Nuturi. Kenapa li'anallah sesungguhnya Allah azza wa jalla mahulur sapa lam yanha iku ora nyegah sapa Allah anin nasihati saking nasihat. Itu namanya nasihat. Walakin tapine Allah nah iku nyegah sapa Allah anil ghibati saking ghibah. Jadi kalau tadi hasud ada dulure sing nipis seolah-olah hasud tapi tidak hasud apa jenenge? Ghibah. Kalau ghibah ana dulure jenenge nasihat. Wabala golan banget no fil ingkari balago itu aslinya gitu ya
Ini. Ingkari. Walakin naha anil ghibah wa ya iki ketok iya apa. Nah, kemudian melampaui batas fil ingkari dalam ingkar alai ngatasé ghibah. Faqala mongko dawuh sapa Allah, akhirnya memperjelas Allah di Al-Qur'an di dawuh Allah. Bismillahirrahmanirrahim wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum ayakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Nah, iki intine kira-kira maknane Allah itu apa ya? Tidak, janganlah kamu ngerasani ghibah ya tetap itu. Sebagian kalian kepada sebagian yang lain, saling ngerasani. Apa kok orang sing seneng wong sing dirasani iku. Nah, maka anjurannya Allah adalah wong sing ngrasani iku padha karo mangan daginge dulure. Batange kok dulu daginge. Maitan kok. Oke, kalau lanjutaken an-namimatu utawi bab tentang namimah, adu. Namimah iku adu-adu. Bab menjelaskan tentang adu-adu. Iku adu-adu. Adu-adu itu apa? Hiya utawi adu-adu. Naklu aqwalin nasi iku ngutip mindah ngutip ngopi omong-omongane menungso. Omonganmu didol lho. Nah, iku adu-adu, bukan kok adu domba. Mas Indra sini gak ono urusan karo Mas Wawan. Tapi Mas Adi teko omongane ceritane Mas Indra padahal nyontokno dipotong terus ngelek-ngelek Mas. Akhirnya jatuhnya ngelek-ngelek Mas Wawan. Padahal gak ngelek-ngelek. Iku adu. Ngutip omongane wong liya didol. Nah, tidak hanya omongan tapi au a'malihim atau tingkah laku. Tenan Wawan iku ngene padahal Mas Wawan pas kukur-kukur gak ngamuk iku. Iku diceritakno seolah-olah Mas Wawan ape gegeran. Nah, gitu misalnya. Ngedol omongan, ngedol sikap. Au ahwalihim utawa sikap. Tenan wong liya wingi iku ate magriban iku lho. Mas Wawan iku mencep tok, meneng lho. Biasane gak ngono rek, ngono. Diadu-adu ilal ghairi kepada yang lain ala wajil ifsadi atas dasar pengen ngerusak. Wal ba'isu utawi mendorong ala ing atase adu-adu. Imma iradatus su'i, apa yang bisa mendorong? Yang mendorong itu bisa jadi yang pertama adalah iradatus su'i, anjene pengen ngerusak, pengen ngeleki. Bil mangkuli kelawan apa sing dikutip anu saking al mangkul wong mau. Mempancen pengen ngerusak. Audharul hubbi utawa pengen nuduhno seneng lil mangkuli terhadap wong sing dikutip omongane, dikutip tingkae, dikutip tindakane ilahi kepada wong mau. Iso wae pengen ngelek-ngelek, iso wae pengen seneng. Seneng iso dadi adu-adu lho. Temen atus wingi niku sampean lungguh iku gak melengak. Dilirik karo mbake ngono. Adu-adu. Barang diparani. Kon sopo? Awit tafrihu utawa pengen gawe bunga. Fil hadise ing dalam omongan. Pengen gawe guneman, gawe caturan, gawe kartoloan, kan bahasa apa ya? Semasuk. Wakai mestinya. Gini. Awil haudi utawa pengen terperosok dalam telaga fil fuduli ing dalam berlebih-lebihan. Asli ini wis cukup siji tambah siji loro ada di morak-marik. Akhirnya jatuhnya iso adu-adu gitu loh. Bisa saja begitu. Lagi itu sulit memang kita ngindari itu. Walladzi utawi sesuatu hal yakufu kang iso nyegah apa alladzi al-insanu sapa menungso al-insana ing menungso anin nami mati saking adu-adu. Apa yang bisa menyegah seseorang biar tidak namimah, adu-adu? Ilmuhu ya. Ilmuhu iku ilmune wong. Bi annaha ngertine wong mau ilmune wong mau bi anna sesungguhnya namimah tatui iku mengajak
iso mendorong apa namimah ila taqatu'i maring keterputusan, perpisahan. Wa iqadu naril adawati lan iso menghidupkan, ikot itu menghidupkan, mengonkan api permusuhan. Jadi cara kita manusia ini bisa biar tidak terjerumus dalam sifat adu-adu, namimah itu adalah mengetahui bahwa adu-adu bisa membahayakan, bisa memutus persaudaraan, bisa menyalakan api permusuhan. Wahtiqaqul iqabilan iso ngehai akibat, artinya bisa berakibat yang fatal. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi dawuh nggih menika inna ahabbakum ilallahi alladzina ya'lafuna ila akhirih. Inna ahabbakum sesungguhnya sing luweh disenengi sira kabeh ilallahi mungguh marang Allah. Alladzina iku wong sapa wae wong-wong akeh. Ya'lafuna kang padha allafa itu seneng sira kabeh. Sapa alladzina wa yu'lafuna lan disenengi sapa alladzina. Wa inna abghadakum lan sesungguhnya sing luweh di ketingi saking sira kabeh ilallahi maring Allah al-musyauna iku wong sing gawe elek bin namimati kelawan namimah adu-adu al-mufarriquna kang padha misah-misah kabeh bainal ikhwani ing dalam antarane persaudaraan. Jadi yang lebih disenangi dari kalian, Allah itu senang sampean semua itu yang nyenengi tur disenengi. Allah gak seneng sing paling digedingi Gusti Allah iku sampean-sampean kabeh sing wong-wong sing gawe elek kalawan adu-adu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dawuh malih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata namamun. Layat khulu ora bakal melebu al jannata ing swarga namamun sapa wong tukang adu. Naudzubillah min dzalik. Al kibru selanjutnya yang sifat jelek adalah al kibru. Napa? Sombong gumedhe. Wa iku utawi al kibru isti'dhamun nafsi iku mencari keluhurannya, mencari pangkat luhur, jiwa yang besar, jiwa luhur. Istiqdom itu iso menganggap diri tinggi. Waruyatu qadriha dan melihat kadar ukuran awake dhewe mau fauqa qadril ghairi di atas ukuran atau pangkat yang orang lain. Iku sombong. Sombong iku dhuwurna awak dhewe, sembari melihat yang lain rendah. Wa mafasiduhu lan utawi dampak eleke, dampak kerusakane sombong kasiratun ku akeh minha iku setengah sing kasira. Dampak diantaranya adalah anau sesungguhnya wong sing sombong yu'di ku iso nglarani sapa wong mau al-ghaira ing yang lain. Dampake iso nyakiti orang lain. Wa yaqtolan iso mutus sapa wong hibal al mawaddah ing pira-pira hibal itu rasa cinta kasih kepada yang lain. Wa yufarriqu atau tali persaudaraan. Wa yufarriqu lan bisa mecah sapa wong mau, sapa wong sing apa sifat sombong al-quluba ing ati, iso mecahno ati. Wa yahmilu lan iso nyerang, membawa apa sifat sombong annasa menungso ala bukti sahibi ngatasi ngedingi koncone dhewe. Wattifaquhum lan iso oleh mufakat nyocoki sapa menungso ala adahu ing ngatasi oleh nglarani wong mau. Wa minal setengah sangking bahayane sombong anna sahibau sesungguhnya wong sing duweni sifat sombong la yang qadu iku ora bisa naleni atau nuntun mengarahkan apa wong sing duweni sifat sombong ilal haqi kepada kebenaran. Walayak dumu lan ora bisa ngempet sapa wong sing sombong al ghaidha ing muring-muring. Wong sombong iku
angel mumpet muring wala yatalattafu lan ora bisa alus fal yatalattaf alus iku ya lembut fin nuskhi ing dalam hal menasehati wa kafalan cukuplah al-kibru ya Al-Kibro. wa kafalan cukup wa kafa al-kibru lagi al-kibru wa kafalan cukup al-kibru apa sombong madzamatan atau mudammatan apa sing cukup apane hinane sorry wa kafalan nyukupi al-kibro ing kesombongan bener-bener kibro wa kafalan cukup al-kibro ing kesombongan madzamatan cukup apane dipaidu dicela apa sing cukup qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dawe Rasulullah Muhammad SAW. Cukuplah dawe Rasulullah ini mencela sifat sombong, yaitu dawe Rasulullah apa? La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibr. Tidaklah bisa masuk surga orang yang di dalam hatinya ada sebiji titik. Nah, mithqal biasanya dia dzarrah niku bisa diartikan biji sawi. Perkara sawi cilik. Nah, iki pokoknya titik cilik lah yang di dalam hatinya ada sekecil benih kesombongan. Waman utawi sapane wong arafa kang ngerti sapa wong annau sesungguhnya wonge mau makhlukun niku makhluk min nutfatin yang berasal dari nutfah niku sapa mani air mani wa annahu lan sesungguhnya orang tadi so irun iku iso dadi ila jifatin maring batang hana mongko gampang alih ngatasi wong mau apa ayat truka apa yang to ninggal sapa wong mau al-kibra ing sombong alladzi yang sababu kang utawi sababe alladzi sombong al-ujbu iku ujub. Cara mencegah kesombongan itu nek dawuhe Kiai Pengarang niki adalah barang siapa yang tahu bahwa dirinya makhluk yang diciptakan dari sak cerutan mani dan bahwa darinya dia bisa hadir di dunia ini, maka mestinya dia terus kemudian setelah itu bisa jadi bangkai, mayit. Mestinya orang itu gampang, kalau ingat itu orang akan gampang meninggalkan sifat sombong. Saya tambahin lagi. Al-ghururu sifat bujuk. Ghoror, menipu. Huwa utawi sifat bujuk. Suku nun nafsi iku menenge utawa antepe nafsu. Ilama kepada sesuatu yuwafiku yang nyocoki apa ma'al hawa ing hawa. Ghurur iku bujuk iku tetapnya hati atau menenge hati nyocoki marang hawa nafsu. Wa yamilulan condong apa ilahi maring ma atau apa tabiat watak. Bisa babi syubhatin kelawan sebab syubhat. Syaitoniatin yang bangsa syaiton. Biasanya penyebabnya itu adalah barang syubhat sing bangsa syaiton wawa utawi nawani wawa utawi ghurur tipu daya. Tipu daya itu nawani iku ana dua macam. Al awalu yang pertama, tipu daya ghururu ahlil kufri adalah tipu daya orang ahlil kafir. Alladzina yang mereka semua itu istarau iku dodolan sapa alladzina kafaru. Al hayata ing urip adunya ing donya fil akhirati kelawan akhirat. Tipu daya, ghurur, kebujukan, bujuk. Itu ada dua. Yang pertama adalah bujuke wong sing kafir, yaiku wong kafir iku wong ingkar iku adalah orang yang bujuk orang ingkar adalah bohongnya tipu daya orang ingkar adalah menjual kehidupan dunia dengan akhirat. Akhirat itu dijual nang donya. Famin mongko itu setengah sang alladzina wong kafaru man utawi wong sakana kang condong kan meneng anteng sapa wong ila dunya maring donya wa zukhrufuha lan napa iku Rufiha. wa zukhrufiha lan keindahan atau paesane donya keindahan wa angkarolan ingkar
Jadi tenang terhadap dunia dan keindahannya, tetapi wa angkara dan ingkar al-ba'sa ing dibangkitkan. Wa minhum lan setengah sangking alladzina, di antara contoh yang kafir terhadap itu tadi, gurur kafir itu adalah utawi wong iltar kang iso kabujuk sapa wong. Jadi orang kafir itu kebujuk bisa dadi kelawan oleh menuankan dirinya di dunia. Wah iki lho wong kafir aku makmur ngono. Iku kebujuk. Jadi kebujuk iku ana loro mau. Yang pertama masih ini. Fadhon namangka nyono atau berprasangka sapa wong kafir mau alladzina anau sesungguhnya wong kafir mau ala fardil ma'adi kuwi ngatasé tetepe ma'adi itu keabadian. Warahmati lan rahmat. Seolah-olah dengan kekafirannya itu urip mulya nang donya, gak ndek utang akeh, makmur, gak koyo wong iku lho delon niku salat ndindak-ndinduk, gak ono. Nah, kayak gitu. Seolah-olah itu kebujuk. Ya kuno ana sapa wong, aula iku sapa wong mau, aula iku lebih utama bihima kelawan keduanya. Wasani yang kedua. Jenis kedua adalah gurul usoti adalah kebujuke wong kang maksiat. Minal mukmin ini dari bagian orang mukmin. Faminhum mongko itu setengah sanging contone maksiat wong sing kebujuk lantaran maksiat. Wong mukmin sing maksiat iku adalah man utawi wong lam yakmal kang tidak melakukan sapa wong yang tidak melakukan ightiroron ing mbujuk sapa wong bisa ati afillahi ing kelawan jembare pengapurane Allah taala. Jadi di antara kebujuke wong mukmin jenis kedua tipu daya. Yang disebut tipu daya kedua ini adalah tipu dayane wong ahli maksiat dari golongan mukmin. Di antaranya contohnya adalah orang yang tidak mau melakukan amal. Lam yakmal kang yang tidak mau melakukan amal sebab kebujuk, sebab apa? Gampang. Gusti Allah iku pengepurane akeh kok. Santai. Iku ternyata sebenarnya adalah kebujuk. Dia tertipu daya oleh iming-iming tadi. Ya bener Gusti Allah iku mengampuni. Awe timadan utawa mengandalkan ala taatil abai ngatasé ketaatane bapak wis gampang, bapakku wis amale akeh wis ngene aku mosok ben tak kantono. Iku kebujuk. Awala kasratil ilmi utawa luwih akeh ilmune santai. Aku gak pati ngamal-ngamal wong ilmuku wis akeh. Walam yadri lan sedangkan orang mau orang ngerti al awalu sapa wong awal mau annar raubata sungguhnya cinta seneng grengseng fisyai terhadap sesuatu min ghairi akhdhin tanpa mengambil bertindak fi asbabi sebab dalam sebab-sebabnya sesuatu tadi tomaon iku madmumun kang dicela padahal dia ndak tahu. Loh, sing jenenge demen, seneng nglakoni, seneng sesuatu, iku nglakoni. Oke kok gampang. Aku sendiri ilmu akeh, bapakku wis aku gandolan bapakku wis beres. Gampang Gusti Allah iku Maha Agung pangupura. Dia padahal maksudnya wong cinta, ia melakukan. Nah itu. Walam yadhkur lan ora eling, ora zikir, ora eling sapa asani sapa wong kedua sapa wong kedua tapindo. Eling kaulahu ta'ala ing dawuhe Allah taala, masa gak eling dawuhe Allah nggih menika. Bismillahirrahmanirrahim. Wakhsyau yauman la yajzi walidun an walidi wala mauludun huwa jazin an walidi syai'a. Intine kinten-enten atosipun nggih menika wakhsyau yauman la yajzi. Wakhsyau lan wedya sira kalian semua yauman ing suatu hari la yajzi kang ora bales ora iso bales sapa walidun sapa wong tuwa. Ingatlah masa sampean lali suatu saat nanti akan ada hari di mana orang tua tidak bisa
membalas atau menolong an walidihi anaknya. Wala mauludun termasuk juga tidak anake sing dilair mau wa jazin iku iso bales iso bebasno an walidi saking bapak wong tuane syai'an yang suwi-wiji. Dawuh Allah ngeling-elingno gak oleh ngandalno itu, ngremehno lho ya, nek ngandalno tawasul boleh. Mosok kamu gak ingat, khawatirlah. Nanti akan ada hari, yaitu kiamat. Masa ketika orang tua nggak bisa nolong anaknya, begitu juga anaknya tidak bisa nolong orang tuanya. Yo pas niku, nek pas isih urip bisa iso ngirim, tapi nek pas di situ gak iso iku. Walam yatanabbah lan ora eling sapa wong atali sukang ketiga, contoh ketiga mau ila annal ilma sesungguhnya orang wong duweni ilmu bila amalin tanpa amal kasajarati bila samarin. Contoh-contoh kebujuk mau kan ono ngandalno bapak, ngandalno ilmu, iya kan? Terus apa nih mau? Apa jenenge gandolan nang bapak, gandolan nang ilmu. Terus apa iku? Pangapura Gusti Allah luwih gedhe sing pertama mau. Iku kebujuk wa minum lan setengah sangking wong akeh. Wong mukminin sing kebujuk man utawi wong i'tazza ya. I'tazza itaro. Yo taro, gok ya. Ya. Iki kuali i'tazza. I'taro kang kebujuk sapa wong bikasrati ibadati kelawan di antara yang kebujuk selain wong sing ngandalno terlalu ngandalno apa? Pengapurane Gusti Allah. Terus wong mengandalkan orang tua atau sebaliknya orang tua mengandalkan anak atau mengandalkan ilmunya sing kebujuk lah ya. Nah, itu juga kebujuk semua. Ada lagi contoh kebujuk yang lain, ghoror atau tipu daya yang lain, yaitu diantaranya adalah orang ikhtar yang kebujuk bikasrati ibadatihi kelawan akeh ibadahe wong mau. Fadzonna seolah-olah dzonna menyangka sapa wong mau, iman mau, anak sing kebujuk, anau sesungguhnya dia ahakku iku luwe menghai berhak bil afi kepada terhadap pengampunan Allah min ghairi tinimbang orang lain. Itu juga kebujuk. Akeh amale ngerasa aku luwe hak iki. Nah, iku juga walam yadrilan padahal orang ngerti sapa wong mau inna hadza sesungguhnya ikilah dzon atau persangkaan mudhibun iku bisa menghilangkan menghapus li ikhlasi kronom ikhlase wong mau mufawwitun iso ngebeki menghilang melewatkan li thawabi amalihi pira-pira ganjaran pira-pira amale wa min setengah sangking wong mukmin ana sing kebujuk maneh ya iku man utawi wong gharrat kang kebujuk sapa kebujuk hu ing man wong kasratul mali apa akeh bondone. Aku akeh bondone kok santai. Seolah-olah apa fadonna seolah-olah nyono annahu seolah-olah apa dia bidari kelawan akeh bondone mau ya fuku iku iso ngungkuli bisa bisa lebih tinggi sapa wong mau gaweruh ing seliyane. Pamala mongko condong sapa wong sing akeh bondone mau sugih mau ila zuhrufid dunya marang keindahan tipu daya dunia. Jadi duwe donya iso kebujuk, duwe ngandalno ilmu ya iso kebujuk, apa meneh ngandalno kebodohan ya iso kebujuk misan. Wanasian lali sapa wong mau lali fadlallahi ing sifat muraya Allah, keanugerahane Allah bahwa donone dhek, hartane dhek iku ya teko kemurahane Gusti Allah ali ngatasi wong mau. Wa min ma'ayi bil ghururi titik wa min ma'ayi bil ghururi bilan iku setengah saking aib-aibe, keelekane pira-pira keelekane kebujuk anau sesungguhnya sesungguhne al ghurur yulidu iku iso melahirkan, iso memunculkan, menyebabkan al-kibro ing sombong alladzi yang sabaka kang wis dhisik apa annahu apa sesune alladzi atau al-kibr isine alladzi al-kibr yamnau iku nyegah apa al-kibr sahibahu ing
sing duweni sifat sombong dukhulal jannah ing mlebu swarga. Dadi kebujuk iki iso nyebabno sifat sombong. Dadi kabeh iso menyebabno bujuk. Kurang piro iki? Zalim. Tak nulisan ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Az-zulmu nerangake tentang bab menganiaya. Apa? Penganiayaan zalim. Wa utawi adzulmu al-khurujiku keluar an tahaddil i'tidali dari batas keadilan. Jejeg. Zalim itu keluar dari batas-batas keadilan. Makanya kalau zalim itu menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya, menghormati seseorang tidak pada derajatnya. Zalim. Makani guru apa jenenge nyugui guru kok nang sego pincuk misalnya. Padahal yang lain piring. Terus nyugui tukang iki bukan ngremehne, nyugui wong sing gak tahu prasmanan. Artinya wong duwe so gak duwe naudzubillah misalnya ya. Dikei mangan sing koyo prasmanan gak iso. Sing tepak apa dikei pincuan kon mangan ngleso nang ngisore gedang. Loh, itu menghormati. Itu bukan zalim. Zalim itu menempatkan sesuatu pada tempatnya. Wes ngerti Fuad gak tahu apa ya? Mlebu hotel. Mari ngono dikei langsung bintang 7. Iku do sing ngekeki zalim. An hadil iktidal. Bitaksiri kelawan ada nuansa apa taksir, sembrono. Artinya ngeremehno. Itu zalim. Tapi ancene nek gak ana duwe kaya zaman Rasulullah. Rasulullah iki dikei kurma mok loro telu. Iku bukan ngremehne, bukan zalim karena memang onoe suguhan itu. Nah, kalau menempatkan sesuatu tidak pada had iktidal dengan dan disertai meremehkan itu namanya zalim. Au tajawuzul haddi utawa ngelewati batese. Fayas mulu mongko napa sin apa shin? Shin. Nah, ini salah berarti. Makanya gak mungkin pakai sin biasa. Fayas mulu mongko mengandung apa zalim jami'al ma'asi ing iki pira-pira maksiat. Jadi kezaliman itu mengandung beberapa kemaksiatan. Ono kopiah kok ditekek sikil zalim. Al-Qur'an kok gak nyenengan gak nyang ngene lho. Ono Al-Qur'an dideleh ngisor misalnya. Dengan nada meremehkan. Itu zalim. Ono apa neh? Korek ditekek dhuwur Al-Qur'an itu zalim. Karena apa tidak batas-batas yang mestinya wa ya umulan akhirnya merembet sumerambah apa zalim anwa ar-radzaili ing pira-pira kehinaan perkara sing elek hina wa sahibu utawi wong sing duwe sifat zalim imma zalimun iku iso zalim li nafsihi. Zalim itu nganiaya basa Jawane menganiaya li nafsihi maring awak dhewe. Bisa saja orang yang zalim itu menzalimi dirinya sendiri. Au zalimun li ghairi utawa menzalimi orang lain. Fadul menafsi mongko utawi wong sing zalimi awake dhewe. Ibaratun iku gambaran anitaksiri saking ngremehno utawa sembronone awak fi taatillah ing dalem ketaatan Allah. Wis wae salat tok. Apa jenenge nggawe sak karepe dhewe. Ku zalim. Maksudnya contoh zalim mendolimi dirinya sendiri contohnya adalah sembrono dalam menjalankan ketaatan Allah. Ibadah nang Allah. Wa tarul imani dan ninggal iman. Mestine urip nang donya iku ya kabeh duwe memeluk agama. Siapapun itu pasti punya harus Islam. Ternyata pas lahir dadi ora Islam. Itu dalam kategori zalim, dolimi dirinya sendiri. Wa dzulmul ghairi adapun nggolimi orang lain adalah ibaratun niku gambaran ane tafridi apa iku? Tafriti. Andil tafriti saking apa tafrid iku?
Tafrid itu bahasa Jawa ini biasanya pepeko. Menganiaya fi haqqi ing dalam hae wong liya. Kaidah iljari kaya dene zalimi wong liya iku contone apa? Kaidah iljari kaya dene nglarani tanggane. Wa ihanati dhaifi lan ngremehno membiarkan tamune. Wa ftira il kadhibi lan gawe goroh. Wal ghibati lan gawe ghibah. Rasane wan namimah lan adu-adu. Dadi iku contoh zalim nang wong liya. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam azulmu zulumatun yaumal qiyamah wa fil hadis ila akhiri. Dawuh Rasulullah azulmu utawi zalim, zulumatun iku dadi petenge. Iso dadi metengno. Kegelapan yaumal qiyamati di hari kiamat wa fil hadis lan dalam hadis liya maneh al qudsi kang bangsa hadis qudsi itu hadis dawuh Allah sing nyebut Rasulullah ya ibadihi hamba kaulah hambaku ini sesungguhnya aku Allah haram tu iku mengharamkan sapa wis ngaramno sapa ingsun Allah adzulma ing kedzaliman ala nafsi ngatasi awak dhewe ingsun wa ja'altu lan dadekno aku Allah ingsun Allahu ing wong sing zalim ing ibad sing zalim bainakum ing dalam antaraning kalian muharraman dadekno ing dimulyakake fala tadzalamu maka janganlah saling mendolimi dawuh Allah dan dawuh Rasulullah hadis qudsi dawuh Allah hei hambaku aku telah mengharamkan perbuatan zalim atas diriku sehingga aku menjadikan kalian orang-orang itu di antaramu itu mulia semua maka janganlah sampai mendolimi berarti nek dolimi aku masih ngono Allah wong kabeh ku tak dadekno mulya al adlu Allahumma shalli Muhammad al adlu utawi sifat adil nerangake sifat adil huwa iku tawi adil atawasutu iku nggawe tengah moderat fil umuri dalam segala hal wasairilan sair itu bertindak melaku sini via ing dalam umur tawas adil adalah tengah moderat dalam segala urusan dan melakukan urusan itu maksudnya ala wifqi syariati ngatasi mencocoki syariat tengahnya mencocoki syariat aku irit masa wudu sampai kene gak ngonteno banyu sampai kene lah iku gak ncocoki syariat wa utawi al adlu adil nau'ani ada dua macam al awalu yang pertama huwal insanu huwa iku utawi huwal insanu iku adile menungso fi nafsihi eneng marang awak dhewe ne wa utawi adil untuk awak dhewe li nafsi iku aya selakai itu koyo seperti halnya menjalankan berjalan sapa wong mau sabilal istiqomati ing dalam jalan istiqomah. Yang kedua adalah adil, yang jenis kedua adil adlu adile wong ma'agori beserta orang lain. Adil terhadap dirinya sendiri itu contohnya istiqomah. Adil kepada orang lain contohnya sebenarnya adalah wahwa salah satu aksam. Adil kepada orang lain itu ada 3 macam. Jadi kita ulangi, adil itu ada 2 macam. Adil kepada diri sendiri dan kepada orang lain. Kepada diri sendiri contohnya selalu istiqomah. Berusaha istiqomah itu juga adil. Adil mikir nawae, keapiane awake dhewe. Yang kedua adalah adil terhadap orang lain. Ada 3 macam. Yang pertama adil sultani iku adile sultan atau pemerintah atau pejabat atau pemimpin fi ra'iyatihi kepada rakyatnya yang dipimpin bitibai dengan cara apa? Dengan cara anut al-maisuri undang-undang atau apa yang digariskan itu al-maisuri ya contohnya undang-undang regulasi. Wa ita'i kulli dzi haqqin dan memberi setiap yang mempunyai hak haqahu ing hae wong mau kulin. Jadi jenis keadilan pertama kepada orang lain adalah yang pertama adilnya sultan, pemerintah, pejabat
Contohnya adil kepada apa? Kepada rakyatnya dengan cara adil mengikuti undang-undang yang ada, aturan yang ada, kesepakatan yang ada, dan memberi hak yang dipimpin. Yang kedua adalah adilur ra'iyati, adili rakyat. Adili rakyat yaitu jadi yang harus dituntut adil tidak hanya pemimpin atau pejabat, rakyatnya yang dipimpin, makmumnya juga harus adil, yaitu ma'a sultani beserta sultan, watil midilan adile murid ma'a ustadzihilan kepada gurune. Contoh adil kedua adalah adile rakyat kepada pejabat dan pemerintah yang dan adilnya murid kepada gurunya. Wal waladi dan adilnya anak beserta orang tua walidahi. Dengan apa? Dengan cara bi ikhlasi taati, dengan ketaatan yang ikhlas. Yang ketiga adalah adlul insani, adile menungso ma'am talihi beserta sesama manusia. Dengan apa caranya? Bitar kita kaburi, dengan meninggalkan sifat sombong alaihim kepada mereka sesama manusia. Wakaful adad dan menolak atau mencegah perbuatan menyakitkan anhum kepada mereka sesama manusia. Kalau Allah Ta'ala bismillahirrahmanirrahim, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan amal sesungguhnya Allah itu perintah untuk beradil dan berbuat ihsan, kebaikan, amal adil. Adapun utawi adil faqat arafta, sungguh sampean wis ngerti hu ing adil, wa amal ihsan utawi sing ngarang ihsan fahuwa mongko iku utawi ihsan kama fil hadisi. Adil kuwi penjelasannya kaya sing ngarep mau. Saiki ihsan niku apa? Karena di ayat ini ada ihsan. Ihsan adalah seperti halnya penjelasan hadis berikut. Yang menika anta'budallaha ka'annaka tarah. Ihsan niku adalah penjelasannya, gambarannya kaya ngeten. Seolah-olah sampean pas ngibadah nang Allah, seolah-olah sampean ngerti Allah. Wadza kamalul iman, dan ihsan inilah yang disebut kamalul iman, iku sempurnane iman. Wa nihayatul adyan wa nihayatul adyan sempurnane wa nihayatul idghon itan ya. Oh ini salah iki. Gak gon. Wa nihayatul idan, dan notok-notoke puncak dari itan itu pengakuan ihsan. Makanya akhlak itu puncaknya adalah ihsan. Akhirnya wong nglakoni apik bukan karena aku diapiki, tapi seolah-olah iku ngerti Allah kabeh. Seolah-olah Allah ngerti kene. Nah, itu puncak dari ngaji akhlak niki adalah ihsan. Nah, itu keadilan. Keadilan ada 3 macam. Ada 2 macam, terus 2 macam dibagi 3 macam. Adil sultan dengan cara mematuhi undang-undang, adil rakyat atau murid atau anak dengan ketaatan ikhlas, adil sesama dengan mencegah melukai, saling melukai dan sombong. Nah, puncaknya dari akhlak sifat mulai dulu awal ini takwa sampai terakhir adil, itu puncak dari notok-notok ke akhlak adalah ihsan. Mugi-mugi ini sudah selesai ya. Selesai. Kolam alif. Adulmu al-adlu pundi. Faqat arafta wa amal ihsan fa sampun ya. Anta budallahi kan wadal kamalu ilman sampun. Nah, saniki terakhir qala muallifu hafizahullah, dawuh pengarang kitab ini, qatamma tabyidu hadzal kitab isra yaumil jum'ah al-mubarak as-sadis wal 20 min syahri jumadil aula sanata 39 wa 300 wa alf. Tahun pinten niku? 1339. Ini dikarang sudah tamatlah kitab ini, sudah berakhir khatam di hari Jumat Mubarak. Ini hari apa ini? Hari Senin ya. Min hijrati Sayyidina
Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kula terakhir baca ya talibal akhlaqiha kamu allaqan buniyat maqasiduhu ala tahrir wa'lam bi annal mar'a laisa bimudrikin min amrihi syai'an bila taisir. Jadi ini kitab akhlak dalam rangka taisir, mempermudah jalannya noto akhlak. Kitabnya makanya tipis. Mungkin manfaat. Saya khatami kitab ini menjelang menjelang sahur nih. Menjelang sahur ini mungkin manfaat, mungkin ketepatan dengan Lailatul Qadar, sehingga jadi kebaikan manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa khataman besok enggak apa-apa.